Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang bejo rahayu, komunitas ingkang bahagia. Bangun komunitas ingkang bejo rahayu gesang sesarengan sing bahagia temtu nggih betahaken personil-personil sing sae lan nindakake apa sing dadi perane sak sae-saenipun. Kula nate matur umpaminipun ing lingkungan, ing brayat, ing RT RW, ing paroki menika wonten pengurus sing pancen diparingi wewenang, kuwasa, jabatan lan kedudukan kangge ngleksanani menapa sing dados pranatan saengga gesang sesarengan saged mawujud kanthi sae, kanthi teratur, harmonis lan imbang. Wonten ing gesang sesarengan ing politik langkung-langkung jabatan lan kedudukan menika dadi rebutan. Ning jane tumrap kula sanes jabatan lan kedudukane ning kuwasa sing ana ing jabatan lan kedudukan menika. Awit jabatan lan kedudukan kaitane karo gawean. Kuwasa sing melekat ing jabatan lan kedudukan menika sing bebayani. Nek kuasane disalahgunakake ya urip bebarengan dadi cilaka. Ning nek kuasane dipigunakake laras kalian menapa sing dados kedudukan lan jabatane ngleksanani apa sing dadi pranatan sak sae-saenipun, menika estu saged mbangun lan mujudake gesang sesarengan sing begja rahayu. Menika kula kinten dua mata pisau sing padha-padha tajam. Waosan Injil dinten menika ugi martosaken kados pundi para murid dalem Gusti ya kagodha marang jabatan, kedudukan lan kuwasa sing mbok menawi digadang-gadang dadi impene para murid dalem Gusti. Lan kula kinten sinten kemawon gampil kagodha marang jabatan lan kedudukan menika ning boten mikir tugas-tugas kewajiban sing melekat wonten ing kedudukan lan jabatan, mung mikir jabatan lan kedudukan sing ana kuasane, ana wewenange, ana daya kekuatane sansaya dhuwur jabatan kedudukane, kuasane ya sansaya gedhe. Kados pundi anggenipun Gusti Yesus paring tanggapan tumraping para murid dalem sing kagodha marang kedudukan lan jabatan. Dinten menika pasaman suci sawegung mestakake Santo Yakobus Rasul. Santo Yakobus menika dados conto murid ingkang kagodha marang jabatan lan kedudukan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 2 ayat 2 ngantos dumugi 18. Nalika samono ibune anake Zebedeus karo anake loro sowan sujud ing ngarsane Gusti Yesus lan ngaturake panyuwunan.
Gusti nuli ndangu, apa sing kok suwun? Atur wangsulane, keparenga anak kula kekalih benjing wonten ing kraton dalem linggih ing kiwa tengen dalem. Gusti paring wangsulan, kowe iku ora ngerti apa sing kok suwun? Apa saguh ngombe tuwung sing dak unjuk? Ature, sagah. Gusti Yesus nuli ngandika, tuwungku bakal kok ombe, nanging linggih ing sak kiwa apa sak tengenku, aku ora wenang nglilani, awit sing diparengake mung sing ditemtokake ramaku. Ngrungu sing kaya mangkono, murid 10 liyane padha nepsu marang sedulur loro mau. Nanging Gusti nuli nimbali lan ngandikani, kowe ngerti yen para pengarepe bangsa padha manggreh lan para panggedhe padha nindakake panguwasane mawa tangan wesi. Nanging kowe aja kaya mangkono. Sing sapa kepengin gedhe kudu dadi abdimu, lan sing kepengin dadi pengarep kudu ngladeni kowe, kaya dene putraning manungsa rawuhe ora mundhut diladeni, nanging perlu ngladosi lan ngorbanake sugenge minangka tebusane wong kabeh. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken ing pestanipun Rasul Yakobus bilih ibu Rasul kekalih Yakobus lan Yohanes rayinipun sowan ing ngarsa dalem Gusti lan nyuwun supados putranipun kekalih Yakobus lan Yohanes linggih wonten ing sakiwa tengen dalem Gusti ing kraton ing sakmangke ingkang dipun kuasani dening Gusti Yesus. Kula nglimbang-limbang menapa sing disuwun dening ibunipun Yohanes lan Yakobus menika temtu jabatan politik ing kraton utawi pemerintahan, lan temtu naminipun ibu ngersakake menapa sing sae tumrap putra-putrane. Kados pundi Gusti Yesus paring tanggapan? Gusti paring pemut dumateng ibu lan putra kekalih bilih lenggah ing sakiwa tengen dalem menika sanes wewenangipun Gusti. Kabeh wis ditemtokke dening Allah yang Rama. Mila menika nggih saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami Bapak Ibu para kadang kinasih mirungganipun Bapak Ibu ingkang lenggah wonten ing jabatan-jabatan. Mbuh kuwi jabatan rendah dadi ketua lingkungan, ketua RT, ketua RW, menapa jabatan strategis ing pemerintahan kota, kabupaten, kelurahan, kecamatan lan sapanunggalane. Bilih jabatan palungguhan menika kersanipun Allah. Mila yen kula panjenengan gadah jabatan ing boten sadar bilih menika awit saking ijinipun Allah, awake dhewe bisa lali terus mandang duwe jabatan, duwe kedudukan, ora tau nang gereja, ora tau nderek misa, ora gelem terlibat wonten ing paroki utawa ing lingkungan. Nah menika tentu boten laras kalian sing dingendikake Gusti Yesus. Lan ingkang kaping kalih anggenipun nguasani jabatan migunakake kuwasa utawi wewenang ing jabatan menika benten kalian sing ditindakake dening pangreng praja utawi pemerintahan. Kuwasa sing diparingake Gusti menika ngabdi lan ngladeni. Sing pengen dadi panggedhe kudu wani ngabdi, lan sing pengen dadi pengarep ya kudu wani ngladeni. Mugi-mugi kula panjenengan sami anggenipun bangun paguyuban komunitas gesang sesarengan sing begja rahayu, mbuh kuwi ana ing gereja pasaman suci menapa dene ing tengahing masyarakat, awake dhewe bisa mujudake semangat ngabdi ngladeni. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.
Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.